Tati. Makasih. Laris. Kok sih aku tak boleh tambahan tuku gula. Ngono ya kenek. Terima kasih. Kamu nduk kono ya? Iya. Injing ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepi mbaknya. Diulangi sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih Mbak Inge, monggo. Ngaturaken sugeng dalu ugi sugeng rawuh kagem sedaya para tamu undangan ingkang wonten wingking panggung, Bapak kaliyan Ibu. Ugi mboten supe dalem ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem Bapak ingkang kagungan kersa kalih Ibu. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem Lali. aku lali jenenge marai iki manggihan. Mboten supe ngaturaken rawuhipun sedaya pamirsa sedaya matur sembah nuwun. Ingkang rawuh ing dalu menika ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun. Rawuhipun sedaya channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Wonten Budi Wijaya TV wonten kenapa mawon? Film humor Mbak Inge. Nggih. Oke, yang terbaru napa nih? CEO kali sing terbaru Campur Sari Delewung Anti Galau. Gak tahu sedih belas. Nggih, oke mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking sabu seluruh Jawa Timur. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun antusiasnya grup sabu. Sabu Lakar Santri Mbak Inge, terima kasih. Nggih. Oke. Paring personing matur sembah nuwun. Grup sabu niku insyaallah lek mboten supe nggih bulan 11 tanggal 21. Nggih. Nggih. Pokoknya nanggap dewe komunitas sabu sukses selalu. Amin. Panjang umur. Amin. Kathah rezekine. Amin. Siap. Pokoknya nang diae pokoknya Budi Wijaya pentas selalu hadir loh nggih. Kasih support yang banyak. Siap. Nggih, sabu binaria. Saking Asem Gede kagungan Abah Didik. Ugi sapa punden matur sembah nuwun. Saking terbaru sabu Sambeng Lamongan matur sembah nuwun. Ugi mboten supe saking Wotan Sari matur sembah nuwun. Saking Trans Jatim yang di balik layar ora lali kok Mas wong ganteng. Nggih, langsung kemawon nih acara salajengipun Badayan serba serbi. masih bersama duo Gak genah. Ngono yo apik. laris maneh terus ngene no wis pol gulaku iso sak gudang
Ije Mbak Inga langsung mawon. Nggih, penampilan yang perdana. Laris. Matur sembah nuwun. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Dias Aprilia. Tiga sekaligus pelantun tembang manis campur sari Ning Rani Asmara, Ning Ani Wulandari, dan Ning Rista Anasia. Matur sembah nuwun dawuhipun Abah saking Lakar Santri. Abah Yanto. Pailit punika. Masih pelantun tembang manis campur sari Ning Nana Semerbaksem dan Ning Nyantika Dimas Sari. Bukan permili, bukan saudara, siang malam jadi pikiran. Anyar Pak Guru. Yang ini rasa
peranan penting Budi Wijaya. Ning Yuni Zayanto dan Ning Marsha Aulia. Masih peranan penting Budi Wijaya. Siapa dia? Ning Wikum Sukrisna dan Ning Rizky Tok. Bayi wangun dasar ayu lencer kuning ora mau kalatiku dadi kopeng sepo sedini aku wis trimo kena kanggo tabung kangen kurino wengi tansah lewong atiku ra bisa lali. Pengreman asri Budi Wijaya, 3 seniwati sekaligus Ning Reni Supren, Ning Titin Subayu dan Ning Susan Warsono. Ora bisa turu maneman elah piye jare ngomong suwek pinggire atine lewong akeh pikirne dan warung balakon jangka muring emas jika saupama elang ono bayame kuning pemain sinetron Budi Wijaya yang membuming di jam-jam yang tertentu.
Ning Sartini dalam sinetron dan Ning Endang Sukarno dalam sinetron Siluman Swike. Selokut pendak ela-ela sirama menyang Solo lelet payung mondot pacucit lelebe namati leben yen obe matene bocah yen ora golek duit dandang apa salah duku silicil gendong apa bisa melaku timak-timi ya Senior Budi Wijaya Ning Yayu Karmala Ning Mary dan Ning Irma Arifin Jula Juli non-stop top. Cerit belong rada ning kalapa jaman mangsa lalu mangsa panungsuling maku praja Nggih Mbak Inga. Genaplah sudah seniwati-seniwati ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gending-gending manis campur sari masih bersama Delewong Anti Galau. Sumangga. Budi Wijaya, Pasek ya. Pasek yo. Abang antara wa'ana ning taman juruk taman indah kutha Solo apa-apa kreasi abang dalan budi sing tuwa-tuwa wali kok
solo modalan mundi ning taman jurang ning pinggir bengawan solo modalan mundi awan lan bengi jo suka-suka nanging ojo inget janji wasih
Tanjung Harane Jawa Timur Trasare uga disebut kota beriman berdindingnya wis dadi nyatane kota santri ya pancen ake pandake kesenian ludruk iku kabudayane ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane Kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane Tuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota kabupaten Mbak Inga. Usahlah sudah bedayan serba-serbi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda, Karena Anda akan dihibur oleh pelawak Gondang Budi Wijaya yang akan diawali langsung oleh Cak Rasul. Hadirin yang berbahagia, sebelum saya undur diri, saya Inge Wijaya dan saya Ning Mariati Sudarto. Apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap rombongan kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya.